Kalau di kanca sak kantor kurang ajar. Ini anak kiai nak kerja amburadul. Yo suka, duwe miliatan. Kata kowe anak kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu juga apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Dan tidaknya tenang ya kerjanya ngawur. Jadi alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih. Jadi orang ini orang sudah dongo, sudah bilang. Jadi. Tapi segebura masih percaya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan atau oleh kurang ajar. Jadi anak kiai sekali nakal repot. Nakal ono dalile, Pak. Ya puasa juga tenan sih. Nomor dua ini babal kedua orang tua alasannya sudah bilang sama Tuhan. Orang om ini sudah dulu, sudah nopo. Tadi sudah bilang Bapak saya kalau nggak ingin khobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Mereka alasannya sudah bilang, sudah apa? Kacau. Disalahkan orang kenal, dungo itu orang tenan sih. Dungo itu orang apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang fakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang khobisan juga fotohiru. Cangkem. Tapi itu bagus. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Ijak apel lah, itu esnat mau pengeran tuh ijak. Gak jadi tiru tapi jangan nabi. Ini hadis kudsi ini wonten hadis paling seru. Gede-gedene dosa ini termasuk gede-gedene dosa. Ku wong sing wukuf ning Arafah. Di wukuf ning Arafah kono Mekah. Wong jabane Mekah. Arafah jabane Mekah. Coba kira Arafah itu tanah haram. Arafah jabane apa? Mekah. Jadi Arafah pancen didesain ben ibadah haji ana sing ning Arafah. Mulane riyen wong kafir-kafir Quraisy umum wukuf teng napa? Arafah. Mergo kepengin wukuf ning tanah haram. Tapi be Allah malah apike wukuf ning Arafah ben ngumpulno benal hilli wal haram. Wong dosa-dosane gedhe wong wukuf ning Arafah. Ning ngendikane Kanjeng Nabi. Terus gak yakin aku nyepuro. Gak. Jadi ayo sing tau wukuf terus atine apik terus merasa gak disepuro malah dosa napa? Gedhe. Cara pangeran malah ngenyek aku. Lan jadi kadang wong sing sering nangis hati cilik malah keliru ora ono syariate, paham? Tapi repotnya kayak kalau kan gak umum, kesannya kan kepedenan. Terlalu percaya nopo? Lha sing dalil kula. Paham nggih? Jadi wonten hadis, wong ning dosa gede-gedene dosa iku wong wukuf ning Arafah. Terus gak yakin nak pangeran nyepuro malah dosa gede, mergo ora ngregani janjine. Padahal laki-laki ora yakin. Mergo yo mau nak adat Jawa tambah gak yakin kan tambah sopan. Wong sak aku wae kok untuk ngepurane pangeran yo ora mesti wong sak aku wae. Pancen adat Jawa iku pancen ngoten. Jadi yo aneh. Sajane yo aneh juga. Enggak, misalnya sampean duwe ibu sayang. Teko jam 11 bengi buka lawang ngawur. Wani, mergo yakin ibu gak apa-apa. Mangan ning gone piring ning lemari mbok buka dhewe tanpa pamit yo wani. Mergo yakin ibu ora apa-apa. Teko dalu-dalu nyetel TV banter yo wani mergo kowe yakin ibu enggak. Lah saiki misale saiki wale. Ibu mlah nak dalu ditotok assalamualaikum, nara dibukane yo ora mlebu. Mergo ora sopan, ora prosedur gak. Sopan. Mangan yo ngono. Berhubung ora urung mergawe cek nganggur tiap mangan pamit halal Bu nggih, halal cung. Kira-kira bom tersinggung ta ora lho. Lho iku sopan tapi malah menying. Lah kowe nak terlalu rapati husnudzon mek pangeran yo ngono iku kira-kira gambaran. Mulan kula dadi kiai ku ndablek, kula mau khusuk nemen-nemen malah menyinggung napa? Pangeran. Lho ku kabeh ora wong kasapan nak nyontokno. Di mana-mana itu kalau sudah dekat itu ya bebas, ora ruwet nemen-nemen. Paham ya? Lho kayak saiki kowe mbek mbokmu yakin akrab. Lho masalahnya nanti keputusannya kita, Allah luwih sayang timbang seorang napa? Ibu. Kowe nganggo prosedur fikih. Ah dalu-dalu mamet tok-tok assalamualaikum ibu angsal mlebet boten. Baru dibukakno ibu mbek turu niki kula lesu badhe dahar angsal boten.
Iku nganggo jedinge ya pamit meneh. Nyuwun sewu badhe nang kamar belakang angsal. Lho kira-kira mbok tersinggung to. Dan saat tersinggung mesti mbok kok wong liya wae apa-apa, Pak. Lah Allah itu lebih sayang ketimbang ibu kita. Mulane kalau dadi kiai seorang pono ngomong tenang mawon. Kok saking yakin kula nek Allah niku dak sing tukang napa nyepu. Dene sampeyan nganggo toreko model bar istighfar nangis ora. Mbok nak mengke sampeyan ora hadise kandakno kula. Paham. Tapi hadis yang saya pegang niku Sayyidina Ali musalsal ila Rasulillah bar istighfar napa guyu. Paham ya? Nah, kalau dalam yang sesat jelas gaung kita apa itu sahabat saya Muhammad yang mau kitab niki wong alim-alim maca kitab niki. Dan di antara isine bar istighfar napa guyu. Saya mbok sampean sing ngomong sing sampean sing bantah ya akeh. Lha iki jelas lho. Dadi aku guyu niru guyune Kanjeng. Jare Kanjeng Nabi niru guyune penge si apike kawula. Yakin nak disepuh. Lalu kalau nanti cerita ngaji niki, cerita ini wonten tentang Isya tentang beberapa kitab. Ada orang pemuda dia ya orang soleh tapi soleh pas-pasan dia masuk neraka. Di neraka itu cek wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya Manan. Setelah itu sama Tuhan, malaikat pemuda itu ambil masuk ke swarga. Bareng dimasuk ke swarga takok ibu pangeran. Lho kene neraka cek wiridan ya Hanan ya Manan. Nggih Gusti, apa hubungane neraka mek muji jenengan? Neraka nggih neraka muji jenengan nggih napa? Muji jenengan. Wong jenengan cendat sing layak dipuji. Nah terus badan niku pangeran beda. Yo malaikat pernah nang neraka. Dia menuju jalan dari kanan untuk menuju neraka. Semat nengak meneh. Beberapa jalan itu dia melengak meneh. Kenapa melengak barang? Saya itu tidak terlintas punya Tuhan yang kayak engkau. Yang terlintas di otak saya, di benak saya. Jenenge pangeranku api karena es ngongkon mlebu ora bakal ngongkon metu. Jadi kula niku melengak niku aneh wae. Maksudnya kok Tuhan saya kok begini maksudnya. Lah niku pangeran terus ngono. Sokap ta bener. Aku iku ora bakal ngene. Akhirnya ditakok suar. Wah, mau kira apa itu kok neraka melengak. Yo. Tak walai carane melengak. Saya tidak pernah ngira punya Tuhan sing nglebokno kula mlebu napa. Tapi kayak kadung ati cilik. Dadi nek ape dilebokno neraka Gusti maca dosa kula kathah. Malah diblesno. Makanya itu masyhur nggih, masyhur hadis-hadis sahih ana inda zonni abdi. Aku terserah persangkaane kawulaku ning aku. Niki kula suwun sing ngaji kula kudu seneng pangeran. Kula nu mboten sombong, hakon kula mboten sombong. Kula nu ngaji mbek guru-guru kula, wong tuwa kula, kabeh menyarankan husnudzon mbek pangeran. Selain teks-teks hadis sahih juga menunjukkan wong kudu husnudzon mbek napa? Pangeran. Lalu kula gadah cerita kathah yang paling banyak yang saya baca di Ihya itu. Ada seorang bedui datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, yang ngisap saya siapa? Ya, tapi ya Allah. Allah sendiri itu tidak malaikat, tidak Allah sendiri. Ya baguslah kalau gitu mulai. Barang mulai aku enggak Nabi, takok isa iku piye takok ngono tok terus mulai ku piye. Barang mulai ditakok enggak Nabi, alasanku dhisik mulai. Baguslah kalau Tuhan sendiri selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik. Aku ya ora taat teman-teman ya dikai mangan. Aku ya ndak soleh-soleh amat. Digatan yang bumi ya baik-baik. Bagus kalau Tuhan sendiri hubungannya dengan saya baik-baik. Lalu wajib Nabi guyu. Kenapa ahli swarga delok ibu dia? Dia kecewa nanti kisah malaikat apa? Khawatir keliru, khawatir macam-macam. Karena dijawab kan Nabi Allah bagus lah kalau Allah sendiri. Enggak malaikatnya atau enggak ajar kita. Ngene wong nek kisah malaikat bahaya. Kacau malaikat. Elek catet. Mau dene pegawai nyotan gak jelas. Elek iku lali utawa ketrucut ora dipikir. Pokoke elek. Akhire elek napa? Repot. Lho nak pangeran kan detail. Ngendikane Kanjeng Nabi inna wa tajawaza li ummati ma haddatsa anfusaha malam takmal atau takalam bi. Nak pangeran oleh ngisap detail. Bareng ngakoni elek gitu lho, iku sengaja ta ora. Terus dinteni sampai 1/4 jam. Gak ditulis elek. Engko nak menawa wa ati saya atal hasanata tampuha. Jadi kan nak pangeran apian. Lho kula nu apal hadise.
Inna wa ta'ala yabsutu yadahu bin nahar yatu bamusiun lail wa yabsutu yadahu bil lail yatu bamusiun. Dinarino rukin dosa. Malaikat nyatet kan. Malaikat itu kuat wis sekali salah. Catat kan. Nah nek pangeran gak dibarosi. Alasane pangeran nak menawa kok istighfar jadi di-cancel ora sih. Jadi Allah selalu membuka tangannya di siang hari untuk menerima tobatnya orang yang salah di malam. Lalu hadis sahih dan membuka tangannya di malam hari untuk menunggu tobatnya orang yang salah di siang. Jadi nak pangeran itu sering nyatet. Mulai hubungan dengan Tuhan itu baik-baik saja mencari lebih bagus lah kalau Allah sendiri je. Mulai deh nih. Kayak pasti kan bingung piye tak kok ngono tok terus mulai. Terus dicelok begane Nabi. Lalu maksudnya mau piye? Ya bagus lah kalau Allah sendiri. Selama ini hubungan saya dengan Allah baik-baik saja. Kanjeng Nabi kena pen roba muda ahli swarga ya saya iku. Ya kula nganti saiki cek kepen golek hadis sing bangsa nangis itu urung ketemu, paham. Dadi kula aja salahno nak hingga detik ini masih pakai guyu niku pakai guyu. Mbok nak Mustafa sing sering nangis roh hadis. Tapi yo aneh to Mustafa roh ku yo aneh. Iya aneh. Boten iki tenan boten guyu. Amin. Nah, Mustafa roh kula iso wae Gus Pak, karo aku roh. Ya aneh wae cara kula ya aneh. Roh tapi salah makna ya, Bu. Paham ya, terus kula suwun pokoke wong kudu seneng pangeran. Mulane ketika Imam Ghazali, jika saya ditanya, kata Imam Ghazali, jika saya ditanya antara khauf dan rojak baik mana? Maka saya secara mantap tak jawab baik rojak, kata Imam Ghazali. Karena ciri utama orang mukmin walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Orang mukmin itu adalah orang yang sangat mencintai Tuhan. Dan sisi khauf itu satu teror sing dadekne wong ra nyaman dengan Tuhan. Makanya Imam Ghazali, anak aku ditakoki, apik ndi rojak mbek khauf, arep-arep pangeran mbek wedi. Saya jawab mantap apik rojak. Karena ciri utama orang mukmin mencintai Tuhan. Tentu dengan rojak kita lebih mudah mencintai. Kalau lah jadi kiai ya yakin salah kula nggih kathah. Tapi kalau yakin akeh kula. IPD mawon kula. Kula ngerti iki yang Gus sering istighfar gak, sering alhamdulillah. Jadi misalnya kula istighfar dina ping 70 nggih. Alhamdulillah kula ping 100 pokoke tak luwai. Malane tengene Quran yo, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih. Mongko maca tasbih sira. Bihamdi rabbika. Lagi wastaghfir. Jadi istighfar itu kecil sekali. Porsinya kecil, tetap sing kathah fasabbih bihamdi rabbika. Karena nanti ujung-ujungnya salah kita itu hanya mempertegas bahwa kita ini manusia yang lemah. Tapi jangan mengganggu kenyamanan Anda sebagai kawulane pengen. Nah, nanti itu mengganggu kenyamanan jenengan pangeran ku setan. Mulane dari Imam Ghazali teng kitab Ihya niku kula cek eling tenan. Termasuk tipu dayane setan utawa iblis. Wong soleh-soleh dielingno dosane. Wong soleh-soleh dielingno dosane terus wektune entek nggo istighfar ning kamar. Istighfar akhirnya berjuang yo ora, mulang yo ora, peranata sosial yo diabai. Salah wong soleh tau dosa kan eling terus. Wong soleh kan enak sekali dosa kan eling terus, istighfar terus. Mulang ra gelem, kumpul wong ra gelem, manfaati wong ra gelem. Berkon melok mimpin masjid tak takbir, kula dereng layak. Kon mulang yo dereng. Kono apa ora layak. Mergo ngrasa eling dosane. Akhirnya banyak jutaan wong soleh yang tidak membuat kontribusi, tidak memberi napa. Jajal ke wong soleh karo gablek. Salah ana catetane dhewe iki barang apik tak lakoni ben catetane kalah akeh. Ben catetane kalah akeh. Pangeran hitung poin adu poin. Ora apa-apa lebih baik gablek begitu. Dan saya pun sampai sekarang pikiran kula ngoten. Wong nate jelas pama ya amal miskola dzarratin khairan yarah wa may ya'mal miskola dzarratin syarran yarah. Ora usah kamu pertentangkan. Misalnya kasus kula ngaji ngeten iki kula mungkin dosa cangkem elek ngenyai ruhin misalnya. Tapi kan gajaran kula agak cah bodho tak pinter no. Wah. Mungkin kan bisa, Pak. Nilainya minim gara-gara ngenyai ruhin wong skritenge ora. Skriteng ora duwe dinya. Misalnya, ya itu mungkin ya ditulis sama Tuhan. Dia kesalahan jadi ditulis. Tapi misalnya akidahnya rukin sesat, diselamat nobah. Artinya rukin rutok di resikno. Wah, ini gue luar keadaan. Jelas nih gue jelas ini.
ainul yakin hakul apa? Yakin. Apa meneh jelas-jelas teke Quran manja bil hasanati falahu asyru amsalia. Jadi nang nyerukin sitok ditulis sitok. Pas mulang ditulis 10. Wah malah ra badhe meneh. Pokoke deposit kula wae. Pedi mawon. Lan kula boten nate di sepuro rugen boten nate. Tenang mawon. Masih ora di sepuro ngantine akhirat tenang mawon. Karena jare wong disalah kan apik kula dijupuk dikekno. Apik kula kuwata kan ra kalong blas. Misalnya apik kula miliatan terus nggo nyaur rugen 10 poin kan. Nggih Gusti, kelas ketane didamel piyambak. Kersane gadah sah. Pun pek mawon. Tenang. Jadi boten usah ngoten. Ya iku ngendikane Imam Ghazali. Wong saleh iku diparingi salat duha, salat subuh iku gak disuku. Saiki Imam Ghazali le nyontokno ekstrem. Ana wong kafir tengek mulai cilik kafir, nganti umur 7 tahun kafir. Nganti umur 7 tahun kafir untuk wis kafir ya ora tau salat, ora tau zakat. Terus dekne tobat dadi Islam. Lho iku wong sak donya mulai nabi nganti wong saleh senenge ra karuan. Mergo saiki ana cah kafir gelem salat subuh. Ana wong kafir tobat gelem salat. Wa anta ruzikta salat min hina sibaka. Lho kowe ku dirizkine salat subuh mulai cilik, mulai akal balik kita ora musala wis salat subuh. Nganti tuwa umur suwika. Gara-gara dosa pisan mbok eling-eling terus kowe ra ngeling-eling hidayate pangeran sing kowe salat subuh, zuhur, asar, maghrib. Lho soal eling dosa wajib eling dosa, tapi juga harus fair. Jika dosa kasus yang maujud, kowe kudu yo eling hidayat yo kasus sing maujud utawa hadiah sing mau. Kan gak fair, mosok kowe ngeling-eling salah tok. Misale Ruhin dadi buruhku, terus dene mutungno jendelaku apa? Tapi ya tetap gak gaji, tak keimangan, ya kadang-kadang tak sentak. Poin baik saya kan jauh lebih banyak. Kan tidak fair, nak Ruhin mau ngeleng-ngeleng nyentakku, tok. Nah, dene ngeleng-ngeleng nyentakku tok kan berarti ngeleng-ngeleng sisi negatifnya. Lho iku sing mari tambah laknat. Paham nggih? Iku sing mari tambah napa? Lah iku termasuk talbisus setan. Mboten niku lho mboten guyon. Nah saiki wali-wali nang cepet-cepetan para pangeran sampeyan. Iku ngawur iku setan. Ane kula nyuwun Bapak di sini mesti nate salah. Ya kita istighfar. Tapi reputasi Tuhan membimbing kamu gelem salat subuh, zuhur, asar, akhirnya sampai gelem ngaji. Iku eling-eling pisan niku anugerah sangka. Nak dosa iku sesuatu sing maujud, iki yo maujud. Kenapa maujud iki mbok eling-eling, sing maujud iki ora mbok eling? Kan ndak fair, jenenge mboten apa? Fair. Lah soal salah yang mau, salat ayat mau, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Kamane ana catetane dhewe. Paham nggih? Tapi aja koyo kanca kula di kanca sak kantor kurang ajar. Dene anake kiai nak kerja amburadul. Yo suka, duwe miliatan. Berkata kowe anake kiai kerja kurang ajar. Kan saya tadi bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan fatahhirhu. Jadi saya kalau sebelum kerja itu juga apa-apa. Sudah bilang sama Tuhan, nanti kalau rezeki saya khobisan enggak suci-sucikan Tuhan. Jadi dia tenang ya kerjane ngawur dari alasannya sudah bilang sama Tuhan kalau kotor bersihkan. Jadi dia yakin harus ini bersih jadi. Orang ini orang sudah dongo, sudah bilang jadi. Tapi segebu masih percaya. Alasannya gue alasan ngawurin kok gitu. Jadi Tuhan jam itu gue persiapan ngawurnya nanti. Kan sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan atau itu. Lek kurang ajar, yen anak kiai sekali nakal repot. Nakal ana dalile, Pak. Ya puasa juga tenan sih. Mergo dekne babal kedua ora dadi alasane sudah bilang sama Tuhan. Orang omni sudah dongo, sudah nopo? Tadi sudah bilang Pak saya kalau wa in kana khobisan. Jadi sorenya sudah suci Pak, sudah disucikan. Mergo alasane sudah bilang, sudah apa? Kacau. Disalahkan ya orang kenal, dongo itu ada tenan sih. Dongo itu ada apa? Alasannya masuk akalnya. Saya dulu tuh miskin Bapak, sering duha, rezeki saya banyak. Berarti kalau hilang pakasiru kan sudah. Ya saya yakin yang hobisan juga foto biru. Cangkem. Tapi itu bagus. Orang-orang GR gitu tuh bagus. Bisa apel lah, itu esnat yang pangeran itu bisa. Saya tiru tapi jangan nabi. Jadi pulau suwon gitu. Pulau baca di beberapa kitab. Wong hubungannya mbek pangeran ngeling-eling hidayah. Pulau nanti pidato di depan para kiai-kiai alim wonten yang mati terkenal tiang nakal. Kiai pulau pidato.
Ibnu Abbas itu soleh-soleh sahabat, alim-alime sahabat Ibnu Abbas. Alim-alime sahabat Sayyidina Umar, Abu Bakar. Kabeh sahabat iku alim-alim. Yo jarang dosa gede, terutama sahabat-sahabat sing spesial gak tau dosa gede. Iku wae ketika ayat Quran turun kulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Kul ucapno sira Muhammad lil ladzina kafaru maring ngomong sing kafir. Mat umumno ning wong kafir-kafirku. Iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Sekali mereka mendo sangka kafire, yughfar lahum ma qad salah. Pasti kesalahan yang sudah lewat dihapus. Kabeh sahabat sujud syukur. Wa indana arja ayatin fil Quran hadhil ayat. Ayat paling iso diharapkan itu adalah hadil ayat. Wong kafir tengek wae, kafir puluhan tahun gara-gara iman. Yughfar lahum ma qad salah. Salah kabeh di apa meneh kita mulai cilik ndek rezeki iman. Jadi kita kudu duwe rojak. Paham ya? Jadi kula kepengin lah. Pokoke jenengan rojake sing dhuwur. Jenengan ditebir murid kula. Nah sampean di murid guru sing nangis ya monggo. Ya ana sanad sing nangis. Ya tapi kan kalau sebagai guru mon fair ya, dalilnya jelas, kitabnya napa? Nah, anak guru sampean dudono kitabe wakeh, iki bukti. Gus Bak salah, nek istighfar ku nangis ngene-ngene. Jembo nang ngono, tapi kemungkinan itu kecil golekno kitab sing. Kalau jamin itu kecil. Memang ada ayat-ayat yang berguna, tapi maksudnya nangis tidak gitu. Misalnya qaru sujadau wa bukia. Itu tidak gitu. Maksudnya ada nangis menyangkut ora di sepuro itu. Ya Allah, hak jenengan terlalu besar. Hak jenengan sebagai Tuhan terlalu besar sehingga istighfar saya, tasbih saya, takbir saya itu masih tidak sebanding dengan hak-hak jenengan. Makanya teman-teman ayatnya kan idza tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadaw wa bukiya. Jadi karena ayatul rahman itu begitu banyak, kebesaran Tuhan begitu hebat. Tapi kita ini tidak sampai ke situ. Karena muji kita itu ra iso jeduk nih. Mulane muji sing ra iso jeduk ning kebesaran Tuhan itu kita akali lewat redaksi sing diwarakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Pokoknya jenengan dapat hak dipuji sesuai keagungan wajah jenengan. Wa azimi sultan. Terus Kanjeng Nabi ngredakno la nuksi sana an alika anta kama astata ala nafsik. Kita ora iso ngitung muji teng jenengan. Wis pokoke kepikiran kula kepengin kama astata ala nafsik koyo jenengan muji teng zate jenengan piyam. Sebab itu semua redaksi hamdun itu jedukno. Berhubung hakikate reso jeduk tok dhuwur, niru redaksine Kanjeng Nabi Allahumma lakal hamdu kama yang bagi li jalali wajhika wa azimi sultanik la uksi sanaan alika anta kama asneta ala nafsik. Itu sama, paham ya? Orang kok nangisi masalah nasib di sepuro ta ora, niku sampean ra usah. Pokoke anggere istighfar mantep di sepuro mergo Allah sing jan. Semakin ke mantep di sepuro, berarti gue husnudon mbek janjine Allah. Tapi ora krono dablek kok, ten krono yakin nek Allah mesti nepati napa? Paham ya? Mulane tengene ihya niku Nabi Daud didhawuhi pangeran, "Ya Daud habibni ila khalqi." Aku iku senengno ning gone makhlukku. Terus Nabi Daud tanya, "Wa kaifa uhabbibuka ilaihi?" Bagaimana Tuhan saya cara mencintakan engkau kepada mereka? Jarene ngendikane Allah teng Nabi Daud niki diriwayatno Ihya. Zakirhum bi alai wa jamila ihsani. Kaulaku mau elingno sisi bagus saja. Pokoke aja elingno bangsa musibah, bangsa neraka, bangsa sing ra enak-enak iku aja elingno. Kowe nak nyifati aku sing indah-indah. Terus misdaku dzalika qaulu ta'ala fazkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Wong kon eling rahmat-rahmate Allah ben kowe dadi wong bet. Misalnya kula dadi kiai atau dadi wong alim, masalah kula nggih kathah. Tapi ora oleh dieling-eling. Wis pokoke kon eling nek mate Allah. Jadi misalnya kula kancanan rugen, alhamdulillah di kanca ngaji, kanca parek pengira. Ojo kok ngeling-eling setane. Untunge opo kancanan rugen, malah setan ki nek ngono. Terus gak prospek. Malah setan ki. Eling-eling ngono malah napa? Misalnya kayak dibujuk judes. Mas jaluk duwe ngene-ngene nuntut terus. Yo kowe kudu syukur. Bojoku jaluke kok mbek aku, misal jaluk tonggo malah koyo opo. Kok delok sisi napa? Positif. Iku kula sering takok kula, kepen roh ngamuke kula. Mergi kula nu teorine nggih ngoten. Paham nggih? Jadi wis lihat sisi positif.
Nah Imam Syafi'i malah oleh marahi luwe elek meneh. Kabeh wong alim mesti cangkem elek, tapi cangkem elek wong alim tetep darani ngendikane. Asline yo kacau. Asline yo kacau. Termasuk Durarul Kalami Syafi'i iki mutiara dewe Imam Syafi'i sing diriwayatno Imam Nawawi ning Masmur niku lho cek eling. Wa min Durarul Kalami Syafi'i dari Imam Nawawi. Imam Syafi'i dewe sing paling tak eling sito. Man ahsana ilaika faqad qayyadaka. Wong kok sering ngekak ngekeki kuwi padha karo mikat kuwi. Mergo al insan Abdul Ihsan. Wong pengapesane mbek wong sing apik. Waman asaa ilaika faqad atlaqaka. Wong kok ngeleki kuwi padha karo bebasno kuwi. Sale kene ning desa, di mobil duitmu akeh. Ana wong sinis mbek kuwe. Weh enak ora ngarep utang kuwe. Gak bakal wong gedhe kuwe kok utang. Gila mobil yo ora ngarah, utang yo ora ngarah. Damai bebas. Jadi kamane nek ana sing apik ya tampa apik, wong piye wae apik. Nek elek ya tampa apik, mare ora utang. Paham? Ya akhirnya dunia apik kabeh lho, pokoke malah intine dunia terus apik. Lho nggih kados misale Ruhin. Santri kula marah. Kan mungkin dekne ra iso salam templek mbek aku, tapi kan gak ono hisab. Mau Ruhin salam templek mbek aku hisabe gedhe, ha iku jate anake ngawur e. Iku jate anake dikekno kuwi, ku anake ra iso sekolah ra sanggup gara-gara salamno templek kuwi. Malah beki hisab. Mulane nek dadi kiai tenan, kena waras tenan seneng pangeran. Dadi kiai ku damai. Nak disalam templek wong syukur rezeki, nak sing ora ya alhamdulillah ora marahi. Kulo ora iso mempertanggungjawabkan salam templek rugi iki dhuwit kok. Maksudnya data belanja anaknya kan bisa saja tuh. Ternyata bayar list. Mesin kolu sopo. Jadi enak kan? Jadi kan di tonggo. Misalnya di tonggo medit ya enak. Kapan-kapan kena medit pantes mergo engko medit mbekku. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Waman tisapane wong asa ngeleki sapa man ka ing sira faqat atlaqa monggo teman-teman ngeculno sapa man ka ing sira bebasno ku. Intinya sebenarnya dunia itu baik-baik. Paham ya, tak warai. Trik jadi orang baik, bahagia. Paham ya? Wah, kalau jadi ulama, jadi pangeran. Wah, kalau nganti mati kepengen wong soleh itu bahagia. Wong soleh itu saat duit, selingkuh oleh, maksiat oleh, macam-macam. Iku nara bahagia sah. Sampai ke jadi wong soleh mesum. Jadi ora tahu tapi mungkin jadi wong nakal luwih enak iku. Wah, soleh kok mesum. Soleh kok napa? Kira tahu sino tapi men bae enak jadi wong nakal apa oleh cangkemmu. Soleh swasta iku. Tapi soleh ana ilmune. Soleh ana napa? Buktikan bahwa Anda lebih bahagia ketimbang ngomong sing mboten napa? Soleh. Mane kados kula niki kiai rapati ditamu rapati kakean si salam templek kula syukur kok hisabe sithik. Wis syukur mawon hisabe sithik. Dina ana sing salam templek tak syukuri rezekine pangeran min haitsu la yahtasib. Anggap latihan iman nek wong alim untuk rezeki min haitsu. Latihan iman yo ibadah. Nah untuk salam templek anggap bae minimal nohi. Dadi ana takoki pangeran piye hak perilaku apik kabeh sae dan Gusti. Warga mergo ora tau janggal ambek tindak lambai Allah Subhanahu. Tapi nak kue kan jagal terus. Duha terus belum larat seperti itu Gusti. Wes duha kok rezeki kan. Wes duha aja sudan ben apa? Paham ya, dadi kula suwun niku dawuh Imam Ghazali, umpama aku ditakoki jare Imam Ghazali, rojak dengan khauf itu baik mana? Imam Ghazali, saya jawab secara jelas apik rojak. Umumnya ulama jawabnya kan rojak bil khauf kudu seimbang. Itu ibarat dua sayap tambah mumpung kono cek sayap ya ora. Pokoke nek cara aku tetep dhisik ora rojak. Dari kudu seimbang. Kok nek rojak tok mari ndabek khauf tok mari frustasi. Pokoke oleh mu ngomong, pokoke urusanmu mazhabem. Nah mazhabku pokoke apik akeh napa? Rojak. Iku dawuh Allah walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Wong sing iman tenan mesti seneng pangeran. Nah ciri utama seneng niku nggih eling-eling api. Dan kula sering ngomong tenan mbek bojo kula ambek anak kula. Wis adik aku nak mati ora usah umumno. Tetep repot. Nuruti wong repot, sate ra teko pikir. Kene apa ya? Aku di Gus Bak wong kira teko keruwetan. Karo dene aku mati ku bar baik-baik saja. Aku ning donya di pangerane Allah ya iso mangan iso seneng. Engko ning akhirat ya padha pangerane ya Allah ya mesti baik-baik saja. Sifatnya Allah dikenal Al-Quran Arhamur Rahimin ora bakal rubah ning akhirat tetap Arhamur Rahim. Dan itu saya akan seyakin-yakinnya.
Lha wong desa wae iso ngaji Nabi tuh sinten sing ngisap ya Rasulullah Allah sendiri to gak nyuruh orang. Enggak Allah sendiri. Ya sudahlah bagus mulai. Arep tak kayak kaji Nabi itu saya takoki maksudnya piye. Jadi selama ini hubungan saya dengan Tuhan itu baik-baik saja. Padahal saya tidak pernah memberi kontribusi sama Tuhan. Apalagi nanti ya akan baik-baik. Di Kulo Suwon nggih. Jenengan kulo yakin nggih salah kata. Niku pun masyhur pun. Cuma akan lebih banyak lagi saat Anda berprasangka buruk sama Allah Subhanahu. Ya pokoknya lakukan saja prosedur-prosedur itu. Misalnya kon istighfar, istighfar. Nah, Nabi nyebut 70 nggih. Nggih ping 70. Nak kurang akeh ya napa? 100 tambahi. Tapi nak kula mantep mau sing Sidina Ali kan nyebut 70. Bar istighfar terus guyu. Lah kula arep sing gosong. 70 ya betul. 70 nggih napa?